Tumuju Galilea. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 6 April taun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 28 ayat 8 tekan ayat 15. Galilea mujudake papan kiprah dalem Gusti Yesus rikala leladi martakake kabar kabungahan dalem. Sadurunge panjenengane kakaningaya enggo sida sinalib sarta wungu saka sida. Ing Galilea panjenengane tuwuh ngrembaka minangka manungsa ing panggulawentahing Ibu Maria lan Bapa Yusuf. Ing Galilea panjenengane nimbali para murid kanggo rowang lan panerus anggon dalem martakake kabar kabungahan. Ing Galilea panjenengane yasa maneka pangeram-eram minangka bukti perutusan dalem. Ing Galilea panjenengane memulang ngenani kratoning swarga kang ginayuh kanthi cara ngayati urip tresna tinresnan. Santo Matius sing waosan dina iki atur paseksen menawa sakwise wungu saka sida Gusti Yesus ngatingal marang para wanita kinanten piweling supaya ngabari para kadang dalem amrih padha budal menyang Galilea. Ing Galilea para kadang dalem bakal kepanggih Gusti Yesus kang wungu saka sida. Gineo Gusti Yesus milih Galilea minangka papan patemon panjenengane karo para kadang dalem sakwise wungu saka sida. Telung perkara wigati bakal dumadi ing Galilea amrih sempulure karya kaslametan dalem Gusti. Sebab karya kaslametan dalem Gusti ora puntes lan kandhek ana sida dalem. Mungeh dalem Gusti kepara dadi kawitane karya warta kaslametan dalem ketuk poncot-poncoting jagat. Telung perkara kang kakarepake kapratelakake mengkini. Sepisan ana Galilea dumadi pamulian sesambungan utawa wawuh antara panjenengane lan para murid. Padha kamangerteni katangkep lan kapidana patine Gusti Yesus ndadekake pepantan para pendherek dalem bubar mawut pindha kuthuk kelangan babon. Santo Petrus sing sakawit kenteng-kenteng bakal bela pati marang Gusti Yesus nanging ketuk ngendon jebul selak. Santo Yakobus sing sakawit kepengin lenggah ing caket dalem Gusti ora cetha jluntrungi. Para murid liyane uga ora kocap amung kari Santo Yohanes kang ngrencangi Ibu Maria ing sangandhap salib dalem. Nadyan mengkono Gusti Yesus paham kahanane para murid. Panjenengane ora duka kepara paring pangaksama marang kasekengane para murid mau. Kapindho, patemon Galilea kanggo neguhake maneh timbalan minangka murid. Gusti kersa ngelingake para pendherek dalem mring ayan timbalan dalem. Ayan martakake kabar kabungahan mono ora luput karo sing jenenge pepalang ancaman kepara pati. Nanging kaya Gusti Yesus piyambak wungu saka sida sarta ngrengkuh kamulyan langgeng, mengkono uga para murid kang tuhu ing ayan. Katelu, saka Galilea para murid sumebar menyang poncot-poncoting jagat martakake kabar kabungahan. Sawise bebrayatan pulih wawuh sarta kateguh murnekake meneh timbalan para murid ing ngustus martakake kabar kabungahan. Kabar kabungahan ora mung kanggo bangsa Yahudi wae, ananging kanggo kabeh bangsa salumahing jagat. Para tresna pelem kinasih, mangsa Paskah dadi mangsa prayoga kanggo ngrumaketake pasduluran lan bebrayatan. Prayoga bali wawuh menawa ana pingget, rengget lan rengeting ati. Prayoga diiling menawa pasduluran bakal bubar rikala wong amung nuruti ati lara lan ngendhem serik. Prayoga diiling uga ayan minangka pendherek dalam Sang Kristus kang kanggo martakake kabar kabungahan dalem angel kaleksanan tanpa cawi-cawi sarta reroyonganing kadang liya. Suwawi sami munjuk
Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula menyuwun sembah nuwun awit kekeran sabda dalem dinten menika. Mugi wungu dalem tansaya nyemangati kawula anggenipun martosaken kabar kabungan dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.